Goloso. Di tempatnya satu satria iya mbak ya duwe ora apa wanita kan sulistya ing warna kan peparap kusumane ayu dewi lesus angin gede kalesus dewi angin-angin nek rada gede lesus engkang mejel saking pertapan putih mbak peting mbak aku rokok ae mae petik. Lah nek omah niku eli. Akhir nganggo daster rada kendro biar-biar kae alah-alah eli. Nek jantan niki. Eh gambe jauh saking
pertapan peting Randu Brato. Dasar wanita kang sulistya ing warna lebdo ing budaya. Kabeh ora nggih yo lumaksana ana pira maning gendhing. Satindak mengu satindak kentel haman oleh kinarya mlati seseken sindak ing risang kemanten sarimbit. Kang pindho raja sedina atu sekali. Aku tak geser meneh wong sesek. Iki kasile nangis kanthi aku dikerahi gendrungu. Wedi kae kok. Aku yo ora ngerti. Aku yo ora. Kabeh terus siap foto pinangane. Nggih yo lumaksa tansah kanthi nasta. Lolongan nggih nyulumeksana. Sampurna siap foto pinangane sarimbit. Penjalebon ibu juru sumbogo saking sanggar yastri tunggal. Ingat berupa sarimbit Mbak Nindi. Kadherekaken patah sekembaran wanita alit kang pindho golek kencana kang bisa tata jawama sanggone patah sekembaran wonten putri Domas remaja putri kang sulistya ing warna kang nedheng-nedhenge besut busana enyadi salira nanging tasih wonten dangguning pasinaon.